sholatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ummihi fid dharani amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji wa syaraitu wujubis sholati utawi pira-pira syarat wajibe salat. Iku salah satu asya'a telu pira-pira perkara. Al islamu siji Islam, wal bulughu lan kaping pindho balik, wal aqlu lan kaping telu berakal. Wa huwa utama dzikra minas salatah iku hatu taklifi batese mukallaf. Wa shalawatul masnunatu utai pira-pira salat kang den sunatake iku khamsun ana 5. Al aidani nyatane salat riyaya loro, riyaya kurban, riyaya fitrah. Wal kusufani lan salat gerhana loro, gerhana sengenge, gerhana rembulan. Wal istisqa'u lan salat istisqa, salat amreh nyuwun siraman. Wasunanu utai pira-pira salat sunat at-tabi'atu kang manut lil faraidi maring pira-pira salat fardu iku sab'ata asyarata rakaatan ana 17 rakaat. Rakaatul fajri nyatane 2 rakaate fajar. Wa arbaun lan 4 rakaat qabla zuhri ing dalem satune salat zuhur. Wa rakaatani lan 2 rakaat ba'dahu ing dalem sawisine salat zuhur. Wa arbaun lan 4 rakaat qabla al-asri ing dalem sadurunge salat asar. Wa rakaatani lan 2 rakaat ba'dal maghribi ing dalem sawisine salat maghrib. Wa salasun lan 3 rakaat ba'dal isya'i ing dalem sakwisene salat isya. Yutiru hale gawe witir sapa wong biwahidatin kelawan sak rakaat min huna saking halas. Wa salasun nawafila utai 3 pira-pira salat sunat iku muakkadatun pira-pira kang den kukuhaken. Salatul laili nyatane siji salat ing dalem wengi. Wa sholatu duha lan kaping pindho salat duha. Wa sholatu tarawih lan kaping 3 salat tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini apa? Pasal menjelaskan tentang syarat-syarat wajibnya sholat. Iku wonten 3. Maksudnya syarat wajibnya sholat adalah apa? Syarat seseorang itu diwajibkan melakukan sholat. Tiang niku kok buat memenuhi salah satu dari 3 syarat niki, maka dia seumpami kok seorang itu tidak memenuhi salah satu dari 3 syarat niki, maka dia tidak diwajibkan sholat. Juga buat wajib nopo bayar sholate, ngodoni sholate. Buat 3 syarat, yang pertama adalah al-Islam. Yang pertama, tiang tersebut harus Islam. Makanya tiang ingkang buat Islam wong kafir, tapi kafir yang asli. Kalau kafir asli itu dia saking lahir pun kafir. Atau sebab tiang sing murtad iku tidak wajib ngondoni sholat. Wajib sholat juga ketika dia kok masuk Islam buat wajib ngondoni sholat. Niku nak kafir asli. Tapi nak tiang sing keluar dari Islam, sing murtad, dia tetap nopo asal tuntutan melakukan sholat. Dan nak dia ngelakon sholat kok dalam keadaan kafir, sholat buat musah. Nah, maka tuntutannya pripun? Tuntutannya dia wajib masuk Islam, balik Islam oleh yuk ngelakoni sholat. Tapi nak ya ini kok murtad sampai 1 tahun,
nggih napa piyambake wajib ngondoni salate selama dia murtad selama 1 tahun. Ini nak wong kafir sing asli niku dia tidak wajib nglakoni salat. Juga ketika pun mlebet Islam boten wajib ngondoni salat. Ngondoni salate sing kepengker. Ketika dia kafir, terus amane aren tiyang awit cilik niku boten Islam, nebare kok di umur sudah tahun niku mlebet Islam nggih boten wajib ngondoni salat selama 60 tahun. Wal buluhu nomor kali napa tiyang niku pun balik. Tiyang sing dereng balik boten wajib salat. Maksudnya boten wajib niku napa? Bukan berarti tak nglakoni boten sah. Tetep sah. Tiyang sing napa? Dereng balik niku dia tidak wajib salat tapi tak kiambeke kok nglakoni salat niku tetep sah. Syaratnya pun tamyiz. Nah karena napa sobi alias yang bocah cilik dereng balik itu salat sah maka nggih sah dados imam. Dia bocah cilik dados imam nggih sah-sah mawon. Selama apa kiambeke memenuhi syarat salat. Al buluh kudu pun balik. Pasti balik nanti pun balik niku pun dia napa pun ditiwangsane mencapai umur mukalaf. umur sing pun dia terkena tuntutan hukum syariat. Nah tiang jalur niku napa dikatakan pun balik ketika piyambake pun berumur 15 tahun utawa nak buat nggih pun ihtilam. Ihtilam niku ngedalke mani. Ngimpi ngedalke mani. Berarti mbuh pun 15 tahun utawa pun ihtilam. Ya mbuh sing dhisik sing pundi? Dhisik ihtilame utawa dhisik umur 15 tahun niku berarti pun balik. 15 tahun itu 15 tahun hijriah buat enggak 15 tahun masehi buatan terus dihitung 15 tahun hijriah utawa dari 15 tahun tapi pun ihtilam niku nggih pun balik niku sampai kali bab nyembelih kurban niku nggih sami nyembelih kurban niku salate kan wedhuse niku nak wedhuse wedhus Jawa niku kan syaratnya wedhuse pun poel untune utawa pun umur 2 tahun. Berarti kaya dhisik pundi? Dereng umur 2 tahun tapi pun poel untune nggih sah damel kurban utawa dereng poel untune tapi kok pun 2 tahun nggih sah dados kurban. Iku nggih sami dengan wong nak napa? Wong balik. Dereng 15 tahun tapi pun ihtilam niku berarti nggih pun balik utawa dereng ihtilam pun 15 tahun niku nggih pun balik. Ndak tiang estri niku dibatasi dengan umur 15 tahun utawa pun haid. Dereng 15 tahun tapi pun haid nggih. Napa? Pun balik utawa pun dereng haid tapi pun 15 tahun nggih. Dikatakan pun balik. Terus syaratnya lihat niku lagi getih setelah umur 9 tahun kurang 16 hari. Nah kalau saat dereng niku di umur 8 tahun atau getih niku tidak dikatakan getih head. Dan niku semua dalam bab fikih umur niku nopo adalah umur hijriyah buatan kok umur masehi. Mulane nak nopo ya begados. Napa?
kiam begadah putra niku nggih dicatat tanggal kelahirane boten namung Masehi ini tok tapi Hijriah nggih dieling-eling. Nah, terus ki anak iki wis balik ke punggung. Soalnya niku kewajiban tiyang sepah. Ini wau napa syarat wajib sholat nomor kalih niku pun balik. Nah, dereng balik niki dereng wajib sholat. Nek meskipun dereng wajib sholat niku nak napa lari niku kok pun umur 7 tahun niku waline niku mbah sing ngopeni utawa tiyang sepahe niku wajib ngengken sholat, wajib ngajari sholat. Pun 7 tahun niku wajib ngajari sholat. Nah kok sampai 10 tahun gak nimbun gelem sholat niku wajib untuk dipukul, tapi dengan pukulan yang tidak menyakitkan. Terus asal dipukul lah bukan pukulan yang menyakitkan, namun pukulan damel mendidik. Juga buat asal mukul ting area wajah, niku buat noleh. Ini sabut nangge, ini sapu sodo apa, penting buat ngasek menimbulkan luka. Juga buat asal mukul ting daerah wajah. Terus damel meden-medeni men gelem sholat. Terus tiyang sepah wajib ngajari putrane untuk sholat ketika pun umur 7 tahun. Dan kok sampai umur 10 tahun kok anak niku kok dereng putra nglakoni sholat wajib untuk dipukul, tapi dengan pukulan yang tidak menyakitkan, buat menimbulkan luka, bekas luka, dan juga buat asal mukul di bagian wajah. Nomor 3 wasal itu al-aklu. Nomor 3 duweni akal. Jadi syarat wajib sholat ini duweni akal. Wong sing mboten duweni akal niku mboten wajib sholat, juga mboten wajib ngondoni sholat. Tapi nak tiang ning napa majnun, tiang edan, tiang ayan, tiang koma, niku mboten wajib sholat, juga mboten wajib ngondoni sholat. Syaratnya ketika tidak disengaja, nalik mendem niku mergo ngombe mabuk, jadi hilang akal, niku tetap wajib ngondoni sholat. Iki sing di napa mboten wajib sholat niku tiang-tiang sing napa sing edan utawa sing mendem utawa sing tapi niku tidak secara sengaja. Nak sengaja yo wajib ngondoni sholat. Wahwa hadut taklif, niku al-aklu niku hadut taklif. Wong sing mboten duwe akal niku mboten kenging taklif. Napa niku taklif? Taklif niku adalah tuntutan melakukan hukum syariat, tuntutan nglakoni kewajiban dan tuntutan meninggalkan larangan. Niku taklif. Wong sing mboten duweni akal niku dia tidak terkena hukum taklif. Niku taklif itu bukan hanya dalam bab sholat tok, tapi bab semuanya, bab puasa, kecuali dalam bab zakat. Nah bab zakat niku meskipun kiambake niku sobi, dereng balik utawa napa, itu akli, bukan duwe akal tetap wajib zakat. Maka sing zakat itu sinten wali nih. Dados kok napa wonten bayi lahir saderenge 1 Syawal niku nggih wajib napa dibayarke zakat fitrahe.
Senajan iku yo baine iku yo gek sobi, yo gek cilik, urung balik, tapi tetep wajib. Utawa ana cah cilik sugih. Cah cilik sugih lah napa bapake sedo ninggalke warisan. Zaman cah cilik niku sugih. Ya pun kewajiban zakat. Niku nggih wajib zakat. Maka sing wajib bayar zakat nggih napa waline. Bayarke dengan diambilkan saking hartane sobine niku. Tapi untuk bab salat, bab puasa niku napa tiyang sing dereng balik utawa sing mboten duweni akal niku mboten wajib nglampahi puasa utawa salat. Tapi dalam bab zakat tetap wajib. Wasolawatu al-masnunatu khomsun. Nah ini bahas sholat-sholat yang disunahkan. Sholat sunnah niku dibagi menjadi dua. Wonten sholat sunnah ingkang sunnah dilakukan dengan jamaah. Wonten sholat sunnah ingkang boten disunahkan jamaah. Ini wasolawatu al-masnunatu khomsun. Sholat-sholat yang disunahkan itu enten gangsal niki sing anu teng takribe, tapi aslinya luwih saking gangsal niki ingkang dipun terangke teng kitabe wonten gangsal. Yang pertama dan kedua adalah sholat Idul Fitri dan Idul Adha. Sholat Idul Fitri dan Idul Adha. Dan itu dilakukan ketika itu Idul Fitri atau Idul Adha. Waktu itu setelah masuknya waktu duha. Waktu duha itu napa batese? Batese waktu duha adalah ketika matahari niku pun terbit dan munggah sekira sak penombak. Maksudnya sak penombak niku menapa tingginya matahari niku seperti dhuwure wong sing napa nombak. Tiang ajeng nombak niki kan napa ujung depan niku luwih dhuwur daripada ujung belakang. Terus bentuk sudut napa miring kan niki. Sudut miring. Mbok nombak kok ngeten mbok nombak niku ajeng muntalke mesti sudut sing napa runcing niku luwih dhuwur. Ngeten niku. Nah, niku namine sak penombak. Nah niku sudute niku sing sudute matahari ketika pas terbit pas munggah niku kira-kira sami kali sudute wong sing nyekel tombak. Niku nak cara teng ilmu falak sekitar 4,5 derajat. Nanti ketika matahari pun naik dari ufuk 4,5 derajat. Nggih, ufuk niku napa garis horizon. Nak teng laut niku ketinggal. Aku nak teng mriki kan ketutup gunung-gunung niku. Niku naik pun munggah sekitar 4,5 derajat. Matahari niku nak minggah niku setiap 1 derajat niku rata-rata ditempuh dalam waktu 4 menit. Terus nak 4,5 derajat niku nggih 12 menit. Berarti nggih sekitar waktu duha niku sekitar 18 menit setelah terbitnya matahari. Sekitar maksudnya. Soalnya nopo terkadang kan siang lebih panjang daripada malam. Kadang malam lebih panjang daripada siang. Jadi matahari munggah setiap 1 derajat niku rata-rata 4 menit. Ini sangat luwih, sangat kira. Maka rata-rata niku 18 derajat setelah terbitnya matahari. Ini nggak sakit nopo, sakit kurang, sakit luwih. Tergantung ketika niku matahari niku di selatan atau di utara. Karena niku akan
apa menyebabkan terkadang siang lebih panjang, terkadang malam lebih panjang. Wong niku nomor setunggal kali salat Idul Fitri kali Idul Adha. Yang sing luwih utama Idul Adha leban niku Idul Fitri. Wal kusufani, salat kusuf, salat dua kusuf. Aslinya niku kusuf dan khusuf. Nah, kusuf niku gerhana matahari, nah khusuf nggih khok niku gerhana bulan. Tapi ditasnyahke kusufani. Gerhana matahari dan gerhana rembulan niku disunahke salat gerhana. Depan niku wal istisqa. Wal istisqa niku salat ana nyuwun udan. Nah niki niku gangsal niku wau, salat gangsal niku wau napa sunah dilakukan dengan jamaah. Niki wasunanu at-tabi'atu lil faraidi. Salat-salat sunah sing mengikuti salat fardu. Nah niki mboten sunah dilakukan dengan jamaah. Kecuali salat witir ketika bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan tetap sunah sendiri, pas Ramadan sunah jamaah salat witir. Salat sunah sing mengikuti salat fardu atau salat apa qobliyah atau ba'diyah niku sedat wonten 17. Ning semu akad niku wonten sedasa. Salat naran 17 yaitu napa mawon rakaatul fajri, 2 rakaat fajar. Maksudnya niku 2 rakaat sebelum melakukan salat subuh. 2 rakaat fajar niku maksudnya sami kalih qobliyah subuh. Ya berarti wa arba'un qabla zuhri, 4 rakaat sebelum salat zuhur. Dan semua akad 2 rakaat. Jadi dari 4 rakaat itu semua akad itu luwih kukuh sunai. Iku 2 rakaat. Warok atani 2 rakaat setelah zuhur. 2 rakaat setelah zuhur. Nah ini mu'akad nih 2 rakaat setelah zuhur. Jadi balik wa arba'un qoblal asri. Wa arba'un qoblal asri, 4 rakaat sebelum sholat asar. Sholat qobliyah asar. Nah setelah asar niku mboten disunahke sholat. Malah ketika napa setelah asar niku kok kiambuke kok nglampahi salat sing mboten duweni sebab juga mboten duweni napa waktu niku malah diharamkan. Tapi nek salat niku salat sing duweni waktu utawa salat sing duweni sebab niku asal nglakoni salat setelah asar. Contohnya sing duweni waktu kaya dene nglampahi salat sunah qobliyah asar, dilampahi setelah salat asar niku asal. Senajan namine qobliyah kok dilampahi setelah salat fardu niku asal. Sehingga iki maksudnya qobliyah niku waktu masuknya salat niku adalah sebelum melakukan salat fardu. Ning habisnya waktu salat qobliyah niku yo sampai habisnya waktu salat fardu. Jadi sabawane salat qobliyah zuhur. Salat qobliyah zuhur niku waktu masuknya salat niku nggih ketika napa? Adzan zuhur, ketika masuk waktu zuhur dan sebelum melakukan waktu salat zuhur niku pun masuk waktu salat qobliyah. Dan habisnya niku sampai waktu zuhur niku pun habis. Nek samane waktu zuhur habis jam 3 nih, jam 3 niku. Nah, terus masih salat qobliyah niku angsal
dilampahi setelah salat duhur niku angsal utawa dikumpulke dari siji. Namanya setelah salat duhur lebar niku yuk salat 4 rakaat langsung 4 rakaat sekali salam dengan niat digabung, niat qobliyah plus ba'diyah. Qobliyah loro, ba'diyah kali niku ya angsal niku. Lah nak salat ba'diyah mboten asal dilampahi saderenge napa salat fardu. Salat ba'diyah kok saderenge salat zuhur niku mboten asal. Tapi nak salat qobliyah dilampahi setelah salat zuhur niku asal. Rakaatani ba'dal maghrib, 2 rakaat setelah salat maghrib. Niki nggih muakkad 2 rakaat setelah salat maghrib. Dan niku disunahkan niku napa langsung napa wasol kali salat maghrib. Walau tiba wasluhuma, jadi walau tiba wasluhuma bil fanti, menyambung salat salat ba'diyah maghrib dengan salat maghrib. Jadi setelah salat maghrib langsung Asalamu wiridan buat nopo-nopo niku tidak menghalang-halangi fadilai wasol. Dan bikin yang muline walayakutu fadilatul wasli bi'idyanihi qablahuma adikro al-maksud ba'dal maktubah. Nanti selah-selani yang dipikir sing maksud saking jenabi niku boten menghilangkan fadilai wasol. Tapi tas di selah-selani yang di perkawis lintu ngobrol sik utan niku salat ba'diyah niku pun menghilangkan fadilai wasol. Utan niku 3 rakaat setelah salat isya. Dan iki namun dicatat 3 rakaat, asline nggih wonten 2 rakaat setelah isya, ba'diyah 3 rakaat salat witir. Iki namun diganu 3 rakaat setelah salat isya. Yutiru biwahidin. Wonten iki maksudnya salasun ba'dal isya niku 2 rakaat salat ba'diyah, yutiru biwahidin niku salat witir niku. Iku wonten sedasa rakaat. Napa mawon yaitu napa 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, dan 2 rakaat setelah isya. Terus datang wonten sedasa. Yutiru biwahidin min hunna. Kan niku salat witir minimal itu 1 rakaat. Salat witir niku minimal 1 rakaat, maksimal niku 11 rakaat. Salat witir niku wajib dilakukan setelah salat isya. Nek salat isya niku mboten angsal. Salat witir niku boleh dilakukan sekali salam utawa dipisah-pisah. 3 rakaat, 2 rakaat salam, 1 rakaat salam angsal, utawa langsung napa 3 rakaat sak salaman niku angsal. Kebetulan kalih napa nggak iku ana ya salat tarawih. Salat tarawih mboten angsal dilampahi 4 rakaat salam, 4 rakaat salam mboten angsal. Wajib dilampahi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Nah kok begini walau sholat arba'a raka'atin min bitaslimatin wahidatin lam tasihha. Nah, kok salat tarawih dilampahi 4 rakaat dengan 1 salaman niku mboten sah. Tapi nak salat witir niku
3 rakaat dengan 1 salaman niku asal. Atau 11 rakaat dengan 1 kali salaman niku nggih asal. Oh, niki sing salat rawatib. Saat ini masalah sunawafila mu'akadatun, salat sunnah sing mu'akad sing boten rawatib niku napa wonten 3. Yang pertama adalah sholatul lail, sholat wengi, sholat malam, boh niku sholat sunnah mutlak atau tahajud atau digabung sholat hajat, niat sholat hajat, pokoknya sholat sunnah wengi, sholat malam. Sholat malam niku luwih apik daripada sholat di siang hari. Wa naflu al mutlaq fil lail afdalu minan nafli al mutlaq fil nahar. Dan yang paling saya melakukan sholat malam itu di tengah-tengah malam, wasatul lail, di tengah-tengah malam. Suma akhiruhu afdalu. Dan itu kok buat misalkan tengah malam di akhir malam. Berarti nopo dalam satu hari itu akan nahar akan lail. Nah, nahar niku dimulai saking terbitnya fajar, berarti subuh sampai hudubu samsi niku nahar. Nah, lail niku mulai hudubu samsi sampai tulu'ul fajri niku lail. Terbit ada sodik. Nah, anak sing luwih saya melih niku carane nglakoni salat malam niku adalah dalam satu malam niku dibagi menjadi 6 waktu. Dibagi menjadi 6 waktu. Mbuh niku malam niku luwih dawa daripada siang atau siang luwih dawa daripada malam. Awalnya saat ini niku malam dimulai dari hudubu samsi. Ini hudubu samsi niku jam 6 kira seperempat, tulu'ul fajri niku jam sekawan kira seperempat. Berarti terlihat waktu sekitar 10 jam. Nah, dalam 10 jam niku dibagi 6. Dalam 10 jam itu dibagi 6, yuk nopo, yuk makin carane sholat malam niku dalam sepertiga sing awal, ketika kan dibagi 6, nah nopo 3 sing awal niku digunakan untuk tidur, kamu sari, supaya makin no sangat bergas. Nah, makan yuk nopo waktu waktu keempat dan kelima niku digunakan untuk sholat malam. Lepas niku waktu yang keenam niku damel sari malih supaya sholat subuh niku kan bergas. Namun kalau sholat kabeh maka sholat subuhnya pas wis lempoh, nah niku malah jadi nopo waktu pertama, kedua, ketiga digunakan untuk nopo sare. Kembali waktu ke-4 ke-5 damel sholat wengi. Waktu ke-6 damel sare melih subuh umum sholat subuh. Jadi sholat sholat nopo qobliyah fajarin tadi sholat subuh. Yang nomor 2 sholat mu'akad yang nomor 2 adalah sholat duha. Sholat duha ini waktunya niku ketika itifa'u samsi ketika matahari pun munggah sekitar 1 ombak.
Ya, biasanya sekitar 18 menit setelah terbitnya matahari. Sholat duha niku minimal 2 rakaat dan maksimal niku 12 rakaat. Niku 12 rakaat niku qaul muktamad indal muhaddisin. Munggu ahli hadis niku maksimal sholat duha niku 12 rakaat. Tapi nak munggu fuqaha amal muktamad indal fuqaha niku maksimal sholat duha niku 8 rakaat. Wah, Mas Talisu. Yuk nomor 3 sholat raweh. Sholat raweh niku dilampahi 20 rakaat. 20 rakaat dengan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Dan niku napa dilampahi fikul lailatin min Ramadan. Di malam-malam hari ketika bulan Ramadan, dan wajib dilakukan setelah melakukan sholat isya. Ora oleh sholat raweh sik wae, sholat isya engko wae lah buat nasal. Harus napa sholat isya sik. Wajib 2 rakaat salat, 2 rakaat salam. Buat nasal kok. Kok nganu geblas utawa 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Kan saat ini sering atau apa macam-macam Muhammadiyah itu sholat nopo sampai kadang 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Nggak masalah 8 rakaat itu buat masalah wong sholat raweh itu dilakukan nopo 2 rakaat itu nggih pun anu pun asal kesunatan. Tapi nak kok nglampahi ini niku kok ya sampun sembarang wonten ingkang badhe tunakaken